Ari kok wis adus apa hurung tak takon. Wis adus mau kon adus meneh. Pira wong turu. Nang wis adus. Ora ngandel ya wis sumpah kali wani mati. Nek adus. Sumpah? Sumpah. Gelem mati nyong. Nek sira ora ngandel sira sumpah mati. Orang ngandel ya wis, kon adus bola bali. Saya Yo bali ganti. adus kiki seger sehat, Wis Mbok. adus kon adus meneh. Wong kok ngengkel ngomongi wis adus meneh. Ya wis karek montor tuwa. Nyong wis madang barep. Nyong wis madang barep wis. Luwe-luwe. Nek gelem maju bare golot Mbak Unda, kira nggo sandal apa priwe. Sandali nang ndi apa sepatu apa umpong. Wong kok ora kena demungi. Lah Riko arak pakai sepatu tidak? Mau pakai sepatu tidak, Nyonya? Orang sepatu-sepatuan. Butuhe nganggo sandal tapi nek boncengke sandale tak cangking. Wong mlebu maling dita matur mendhet bang wonten pundi, Pak? Ngono. Kono kok jelaske. Nyongke janjane ya isin, Mbok. Nek ra ono buktine engko ndarani. Ya wis ora gelem ya wis. Karek monco bodho. Temonge ra kena tuturi ya wis nyong arak turu. Ya monggo disekecakno turu mawon. Cira ngono ngangkel ya. Ora kena tuturi wong. Ya wis cira ora gelem turu ya wis. Nek nyong kon turu ya gelem banget, Mbok nyong kon turu. Ya wis. Arek monco bodho. Temongi kok ngengkel. Hayo turu bareng wae yo. Ya wis kono turu nyong ora cukup monco bodho. Wong kok ora kena demungi wong. Iki dina Minggu, Mbah. Minggu engko dina Minggu laporan piye? Minggu ke tutup bale desane. Ya ukur karek maca bodho, cukup maca bodho. Sesuk Senin wae po. Ya wis ki Senin. Sesuk iki Minggu. Ki laporan dhisik maring bali desa napa ora. Wong Minggu ke tutup, Mbok. Ya Sesuk wis, baru tutup, buka. ya wis. Sesuk ya. Sesuk ya. Ya wis ra cukup ya wis luwe. Aduh. Karek maca bodho. Ku ketinggalan lah iki setiap hari ke tiap hari beda-beda iki mikire. Rek kok rende iki. Ya wis ora gelem bali ya wis. Nek gelem ayo maring golok priwe. Rek kok Mas teke apa piye kon reng golok ya ayo. Tapi Riko sing omong ya. Kira omong yo. Riko wae sing ngomong sing pinter omong Riko. Yo tekenane nyang tapi kira kudu ngeseni. Ah Riko arek nggawa surat KTP apa ora? Ora surat KTP butuhe matur karo Pak Bajan piwe. Undane gawa.
Rara melaku wae po. Ya mlaku ya wis ayo. Mlaku. Ya Allah. Kira mabur ya kono. Duh, Iki nek dhewek monco liya, nek ra karo cira. yo. Mlaku ayo. Nya tapi gegerke pegel lho, Mbok. La ilaha illallah. Alacane ana meneh. Lacan bawa ape tak ganteng kowe dijam. Candale kok sira cok nganggo sepatu nganggo sepatu. Kowe ndoro ayu kon tumah kene nek gelem, ora gelem men dukuki wong. Ya wis nya tak siap-siap ya. Tak njukuk sepatu ya. Ya kono. Rika nganggo sepatu po ora tak sili. Ora nganggo sepatu candale wis, candale tak cangking sira nggawa undah. Wong ora kena demongi wong ah. Nyong keke ya manut, Mbok, tapi ya Allah. Kondisi